Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, setengah sore. Jumpa lagi bersama Yusufnya Seruna Lele L. Ini posisi di Babatan. Ini posisi di Satiron, dusun Babatan nih. Acaranya ini kita lihat sawah-sawah dulu. Delok sawah-sawah sih. Lha gunung apa Mas kae? Ini Kae. kayak jenenge Gunung Panji. Oh, Gunung Panji. Panji Tengkorak jenenge. Oh. Kalau jali ya. Kayak jali lho. Matun. Gila mau matun lho. Matun ngono. Kayak jenenge Patuk Doro iki, Patuk Doro. Patuk Doro. Ya, sawah Patuk Doro. Sawah Patuk Doro. Kali-kali gede. Nyapa kok dijenengne Patuk Doro, Mas? Biar dorone akeh dorone. Oh, memang enek sejarahe Nek daerah Doro. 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 Heeh. Nah, Katang di pinggir iki katang iki. Kok katang iki. Iki kali apa jenenge? Iki jenenge kali gede. Kali gede ya. Seger atus ngene. Wah, ya pol. Iya. Enek para dalane medhok iki. Enak Jalan. kan ngono. Ada? Enak. Tapi liwat kene iso kok, liwat kene. Dur, Gak iso ya. jalan kali kok. Tandirane jagung tok iki. Wih, Nesor Jati. Jagung. Hmm. Anu, wisis ngene ya. Wih, angine. Silir-silir. Iki dalan rono nang ndi? Iki arah Selok. Selok Gajah. Oh, arah Selok Gajah. Selok Gajah. Medun kali ya Nyapa nang kali? kono. Kok iso liwat kono kok? Gak iso Lah ya. iso liwat kono. Berarti ade medune lewat kono ae. Malah kono ae. Iki arep cerita ki awake kene sik duduk sik cerita. Cerita apa? Cerita iki cerita sejarahe Kali Gede iki biyen Piye cerita? nyapa iki biyen kok dicerita apa diarani Kali Gede. Iki mergo diarani Kali Gede biyen iki mergo kali niki ombo ya. Dadi kan Kali Gede to. Oh iya. Iya to. Iya. Kali niki lebar ombo dadi jenenge Kali Gede. Iya. Masuk iki. Itu wong iki. Lah kuwi ngarep kono kuwi diarani Patuk Doro. Oh, nang kono kae. Patuk Doro. Lah kuwi mergo biyen kuwi digoni Doro. Doro-doro ya kaya ngono kuwi. Biyen. Iya, lah gunung kae apa dalane Panji? Hmm. Kae buka jenenge Panji Tengkorak. Kok iso? Iya, Panji Tengkorak ngono, Panji Tengkorak. Udu. Kuwi jenenge Panji Asam Tangi. Hmm. Panji Asam Bangun terus tangi. Enek sejarahe. Kuwi ta Panji iki ora enak lah. Sejarah iki nggo jenenge Panji biyen anak jenenge Mas Kumambang jenenge. Ning kono iki. Kuwi anak Mas gedhe. Gedene sak lesung biyen. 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 Tapi mbok saiki enek apa ora saiki? Tapi wis dadi ladang kabeh. Dadi kayak dadi alas tanduri jagung, Iya, sampai tanduri sampai pucuk ya. iya, ana pucuk. Aku biyen tau nang pucuk kono yang aku. Masa? Biyen yo, biyen zamane aku biyen iki ngepang, biyen ngepang iki turut alas aku. Lah pangalasan aku. Pangalasan kan ngepang turut alas to. Ngepang turut alas yang biyen. Ceritane ngono kuwi bolo. Biyen iki. Biyen ki ngepang iki gak cuma nang kota-kota bolo aku. Ngepang ku turut alas biyen ngono. Dadi nang alas yo ngepang, nang kota biyen yo ngepang. Di alas kuwi tak pangane yo godhong pupus lentara. Biyen karo tandurane wong-wong jagung bakar tak bakari telo. Ngono pang sembarangan pang. Sejarah ngono kuwi. Lah iki apa sejarahe kok sawah? Sawah iki apa wis sah yo mlumah. Gila nek motor trail lho. Motor trail, syuting trail kae. Trail lho, gila. Trail.
ceritane. Ceritamu kaya rambuneh teman. Apa ya tenan ngono kuwi? Apa ya? Ceritamu nih. Lah cerita tak petuk itu cerita ae. Kok iso? Cerita iki tak keneke cerita iki lho. Tapi oke anu apa? Iki cerita humor yang cerita humor. Diesel nggih nyirami anu. Iki dige ngelepi Sawah. kali. Ngelepi apa? Ngelepi sawah. Heeh. Jenenge Iki nyapa kacang-kacang iki, kacang rendol iki ditandur nek pikir kene. lha nyapa? Apa? Lek jabut ben penak, ben idek lek dijimuk wong lho. Kok iso lho. Iya. Wit pelem iki barang nyapa kok nek kene nggone. Lah wong ngunduh ben penak, idek ratan ngono lho. Babatan Kali Gayam. Lah batal etan kali iki. Etan kali kene. Iya, etan kali. Wih, cacing arep mancing iki. Nggih. Arep mancing. Oh ya. Lek paus ya, lek paus oke. Yo. Monggo, Kang. Yo. Iki termasuk anak buahku no. Bocil-bocil no. Arep mancing mania deh. Apa enak iwake to? Kali. Oh, ini iwak paus. Kali wi? Kilo. Kilo. Pematur lho. Mudun kali. Kalau jembatan ngono, Dek. Kali aja. Mudun. Berapa itu? Hati-hati, jalannya lunyu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, mungkin. Jalannya iki lunyau. Lunyu dalane bolo. Ih. Ih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini gak kemerotak. Heeh. Karena malah penak loh. Seger. Oh. Oh, ini. Watu tok. Ini. Artinya apa we? Arep dadak. Gak iso ini. Dadi penunggu kali lek ngono iki. Dadi penunggu kali. Aku toh. Nah, Ya aku sih bawa reksa iki. Sadan ya ini ya. heeh. Ya ini adat kan. Jajal raup anyes gak? Eh? Raup anyes apa gak? Aku gak mau. Anyes. Kene resik on dhuwur ya. Pasti lah kene. Kene yo gak ada wong ngising. Heeh. Seger. Anyes. Lah. Oh, gini ndak hukum. Kali ini kali jernih ya kali ini. Kali ini gak ada wong nelek-nelek renek kali ini. Resik kali ini. Kali ini renek wong telek kali. Bisa harus digone awake dhewe aneh kan. Oke barang kletong ya. Kae, Barang kletong barang telek ngono iki. mosok. Lumpuk barang telek. Mangane ubar gatel kabeh. Kene resik ya. Semakin menyala.
Oke, terima kasih bolo-bolo ya. Terima kasih bolo-boloku kabeh. Rombongan Truno L. Wis saksikan terus YouTube-nya Truno Lele. Pokoknya tetep ihi cerit.